sapa? Kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning kamarku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Krasa tenan saiki. Heeh. Mas. Ora bakalan aku ngelalekne Yen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ingkari janjimu. kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu tak elot-elot fotomu ning kamarku. Doti lo iki. Temu ning